Jembar kok nibani aku, nibani aku. Nibani aku, kowe nek randem-deman karo aku ra kelakon kaya ngono kuwi. Ya ngalbuten, aku lho mboten jarak. Ora jarak kok bener, bener, bener. Sareh sabar. Sampeyan ngantemi kula niku rumasane pun bener ngoten apa? Aku lho jarak kok. Ora jarak kok bener, he. Nek ora ndem-deman, he. Wah, nek ngoten. Aduh. Iya. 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 Oh, ha, ha, ha. Malah wani karo Bendoro sampe mplak-plak-plak-plak. Oh, panjen Udawa nggugu karepe dhewe tangan loro sikil loro dibareng. Tuntok tumbul. Wah, aku agak nglinting udut. Kurang utakon tuntok tumbul. Wetengku kluku. Bilang nang ndi? Wah, pon-pon. Diantem kali Udawa. Duh. Awake petil. Pril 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 pril. Semotiran. Piye, Long? Pangestune kah? Heh, ayo wengi nek tumindak jujur neng ndi akeh kancane, akeh rewange. Bejo iki di neng ndi kok rumahku melu terus. Sebabe aku weruh gustiku tiba grubyuk jambak karo Udawa. Diantem monggo nganggo irama barengane gamelan dibarengi kendang. Tu tak tudul. Ora nganggo tali wara tu tak tunggang wetengmu. Bluk. Kuwi mbengok sak kayange wetengmu kluguk. Cacinge dobah. Udawa weruh aku mandeng tanpa kedhep. Bangke aku ditekel cek aku wis nggagas iki patine unyil aku ngono. Kowe dibanting ora mung dilingi-lingi kan. Karo nyuwara. Iki wong lanang apa wong wedok? Nek wong lanang kok nganggo rok. Aku iki piye to le macak? Akarang kesusue mau. Kowe njawe layo lho nderek gustimu. Ayo nderek. Aka susu, sing sembrono ya adimu kok bojoku sing sembrono. Sarung karo ora kok dicampur. Nyaut neng memean tak enggo jebul barang tekan kene kok ribete ra jamak jebul roke adimu iki. Udawa weruh aku dilingguhke tanganku dicekecek terus nyejak salaman. Rasah melu-melu. Oh nggih. Kana ngalih nggih. Udawa entuk sak jangkah noleh nggogoi setagen. Nyalung gudang garam. Kowe ya muni. Oh nggih. Lah kanca-kanca. Engko filter. Hadi wong nek bejo malah entuk gudang garam. Ah loro e, Kang. Kowe diantemi, kowe ya diantemi aku gudang garam. Bejane ngawak saking seneng-senengku karena lunga aku ndur. Ngopo tolong? Ngetoprak ya aku. Wah, kowe yo sok melu ngetoprak. Heeh, dapuk aku losari e. Losari. Heeh. Wong ngono kok dapukane losari. Ya kerang-rang ae.